Aret isan baca gigi roda gila cap minin yang sudah diasa. Namanya Mak Jos. Wingi ana sing komen. Komen piye? Tenan ora lur, kuwi aku pernah tuku tapi yo sing liyane lek videone Mak Jos arite tapi tekan nang omah ora sesuai karo kenyataane. Uduk masalah duite tapi kepercayaanku lo sing penting. Aja kuatir lur. Nang kene arek cak mene kae sing isen asahan iki landhep kabeh. Coba sitok-sitok sih. Kabeh, Bro. Lo aja kuatir. Ora mung contohe tok, kabeh lur. Sak durunge dikirim dicoba apa ora iki arite? Sak durunge dikirim dites kuwabe ngene iki lho. Oh, kuwabe lho, wis maksimal apa durung? Durane wong tuku iki ora sampe gelo. Kuwabe lho, wis aja kuwatir. Arep isen cap minin. Apa sing butekne dhewe lur. Landhep kepol, apa menen nang suket. Landhepe awet, bojone tuwek, sepuane tuwek marem. Sing cilik anak porap. Cak. Iki sing cilik-cilik. Sing cilik-cilik iki kanggo wong wedok-wedok biasane. Wis entek kertas dulur iki, Dik. Perbedaane cilik ambek gedhe. Ukurane tok, Lur. Kualitasnya padha. Ketajamane padha. Tapi bedane ukurane tok rada cilik. Oke, lanjut. Oke, kertas pun entek lur. Dipanggah, dites kabeh siji-siji. Nah, hari ini penak landep nyambut gawe panggah penak dong. Lur tak jajalno lur. Ben gak ragu-ragu mana arek cap minen wis diandalno wong nang dindi. Ojo pilihan, ojo keras. Wong nek gak landep sampean balekno lur. Tak tukoni maneh. Wis komen apa maneh?